Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Semarang. Bismillah sik. Sik men ditata sik kaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggih. Wong ya jenenge mangan nganggo kecer kok, Mas. Iya, kuwi sampean dielikke karo alam. Kok alam ngelikke aku napa? Sampean lak dagelan laris. Ah, kondang. Ah. Yen para penyanyi, para bintang tamu sinden iki adate mesti nggo mic dhewe. Terus mula sampean gandeng larang ya dicucukke nggo mic dhewe, nggo sound dhewe, genset dhewe sak segane ngono. Itu pemikiran yang tidak praktis. Kok iso? Lah wong jilih we ana kok tuku. Lah kuwi yen kualitase mic jenenge pemborosan. Wong kene wis dicepaki kok kowe tuku kuwi pemborosan. Lho apa-apa ki sing berpikir praktis, Mas. Kalau di Magetan ada sekolah bermutu seperti sini kok golek sekolahan liya-liya ngopo? Ya ning kene iki. Wah iya. Dadi pesan morale kuwi yen kene iki wis karo panitia dicawisi mic sing apik ngopo dadak nggawa mic kok Semarang. Nah. Yen kene ana sekolahan sing becik kenapa dadak sekolah ning sekolahan liya lah ngono. Nah, kuwi alasane wong ora nggawa mic ya kuwi. Oh iya. Wong lagi metu kok wis nyeneni wong. Ora saben-saben sampean tampil sakwise joget gending suwuk ki mesti yen aku luk salam para penonton kabeh ngenteni mergo wis udakara 3 taun kangen karo suaramu mergo anane pandemi. Aku percaya para penonton sing lenggah mesti do kangen karo sampean. Nggih napa mboten, Pak? Lho, ya wong jane iki aku ki wong ora adoh, Mas. Nadyan omahku ki Semarang ning aku ki jane karo wong kene ora adoh mergo aku duwe wilayah ning kene. Maksude? Aku kuwi duwe wilayah ning kene, gorang-garenge mbek sapa? Kae gorang-gareng ki wekku. Kose aja ngawur lho. Gorang-garenge saurunge sampean lahir kono wilayah kono jenenge wis gorang-gareng lho. Kose, lah saiki tak takoni, gorang-gareng ki masuk wilayah ngendi? Magetan. Magetan iki provinsine apa? Jawa Timur. Jawa Timur ki negarane ngendi? Indonesia. Lah aku ki wong Indonesia apa dudu? Sak ngertiku kok luar angkasa kowe. Kok wong setiap warga negara duweni negara Indonesia. Mula wajib membela dan mempertahankan wilayah Indonesia. Hebat. Lho ngono, wong kowe kene iki lak daerah Arit to? Eh? Arit. Daerah Bendo. Lho Bendo karo Arit ki apane? Lah ya padha gamane kowe kok. Gethingku ngene mesti ngangge plesetan kaya ngono kuwi ora. Aku ya gumun lho. Tulisane Bendo ning macane Bendo iki angele basa Jawa nggon kene iki. Kaya tulisane Joko ning macane Joko. Tulisane Eko ning maose Pak Eko. Ngono kuwi. Mula kari keluwesane cara mengucapkannya. Bener. Nah iki keluwihane basa Jawa tulisan Jawa nggon kono kuwi. Iki sepisan ya ngaturke selamat untuk SMKN 1 Bendo Magetan yang telah berulang tahun ke-21. Semoga semakin maju, semakin jaya, semakin mengembangkan potensi yang ada. Amin ya rabbal alamin. Ya aku lagi sepisan iki lho weruh sekolahan kok duwe hanggar motor mabur ya iki. Apa? Iki lak kaya lanut kono ki hanggare ya semene-mene iki isine motor mabur iki padha iki. Iya ki hall jenenge. Adate nggih kegiatan bersama, nggih olahraga mapane ya ana kene iki. Nggih. Niki luar biasa jarene iki ya hasil karya dari murid-murid sini, Mas. Betul. Artinya sing nandangi, sing merancang juga dari sini mung ya dibantu para ahlinya. Tur hebate SMK 1 Bendo ki Mas Gareng. Nggih. Pancen yang dituju adalah satu, yaitu prestasi, prestasi dan prestasi. Mula Ora nyawang bocah utawa siswa iki saka anake wong sugih utawa wong miskin iki ora peduli. Ning sapa sing gelem disiplin, bekerja keras dan juga berprestasi, itulah yang akan diangkat. Merga sing jenenge bocah sekolah ana SMK 1 Bendo kene, nuwun sewu, sama sekali tidak dipungut biaya sepeser pun. Lah kuwi. Pemikiranku ya padha ngono kuwi, Mas. Piye? Aku lak ya paling ora sithik-sithik ngerti bab sekolahan. Betul. Wong aku ki ditimbali piyayi sekolahan, karepku ya anggarane tak pres-preske to. Wong sing nyeluk ki sekolahan, anggarane tak pres-preske. Bareng tekan kene geloku setengah mati, Mas. Kok iso gelo? Gelo jebule sing duwe gawe sekolahan ning sponsore ana Daihatsu, Panasonic. Kuwi sponsor kuwi. Iya. Toyota. Toyota. Nggih. Ning ya ora apa-apa, kabeh mau ki pendukung sekolahan bisa maju yang didukung para pihak swasta seperti beliau-beliau ini. Iki nuwun sewu SK, aku ngendi SMK? SMK 1 Bendo, SMK negeri. Saiki kowe ngerti SMK ki singkatane apa? Sekolah Menengah Kejuruan. Wis ngono tok. Heeh. Hah, cah TK iso jawab ngono kuwi. Ya. Lah nek kanggone Gareng SMK ki piye? S kuwi sistem pembelajarannya berbeda dengan SMU. Piye, dirungokke? Sistem pembelajarannya berbeda dengan sekolah menengah umum. M, M, menitik beratkan kepada teori dan praktek. Betul. K, K. keterampilan skill lebih diutamakan. Nah. N, N, nantinya bila lulus siap pakai. Oh iya, Yes, buktine kan. nganti tekan Jepang barang kuwi ya. Nah, iki ulang tahun kaping pira? Ke-21. Kowe mau menerjemahkan apa 21? Dua ki antarane guru karo murid harus satu sinergi untuk prestasi Indonesia. Kuwi. Terus? Ya kuwi mau. Dua ki antara guru karo murid ki lak loro. Terus menjadi satu tujuan sekolah desa rasa kota prestasi untuk Indonesia. Kuwi. Saya tak takoni, dua karo satu yang dijumlah piro? 3. 3. Itulah tujuan utama SMKN Bendo sini iki. 3 ki upamane? 3 itu menciptakan manusia yang ber-IQ tinggi, ber-EQ tinggi, dan ber-SQ tinggi. Itu SMKN. Se ampun dikeploki riyin. Artine apa? Ber-IQ tinggi itu artinya berintelijensi tinggi dengan kepintaran yang luar biasa. Ber-SQ tinggi itu spiritualnya utawa apa jenenge, ibadahe menurut agamane ya top markotop. EQ tinggi ki emosional, tegese perasaannya. Perasaannya para murid sini diisi tepo slira, sopan santun lan liya-liyane. Oh iya. Mergo nun sewu, jamanku biyen urung SMK ning STM. Pak Sugeng ki lho pirsa. Oh iya. STM ki sekolah teko mulih. Eh. Sekolah teknis mesin. Lho, ora, yen biyen ki ngono STM. Isine mung gelut tok. Ning semakin kesini semakin baik, semakin gaib, mula jenenge dadi SMK. Nah, dadi sekolah menengah kejuruan. Semakin menjurus gandeng SMK Negeri 1 ini letaknya adalah di Bendo. Bendo. Jabarke. Kepala sekolah wae ora takon lho, kowe iso takon ngono. Neng ngendi-endi nggen sing jenenge Gareng itu kan menjabarkan huruf dan suku kata ngono kuwi. Oke, sak iso-isoku ya ki. Iya no. B, Bapak Kepala Sekolah seperangkat dan para alumninya malam hari ini mengadakan keramaian. Oh nggih, mengke kajenge turu sik, Pak. Oh nggih. Omong apa to jane kae? Nggih, sing rumaos mau enten panggilan monggo. B iki Bapak Kepala Sekolah seperangkatnya dan para alumni mengadakan keramaian hari ini utawa dina iki. Ha iya, heeh. E, ewadene keperluane syukuran ulang tahun yang ke-21 SMK kene. N. N, nanggap wayang hiburane. D. Dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir O. O, ora keri ngundang gareng saka Semarang. Awakmu kok medhi katut to, Reng, gumun aku. Yen wae tak rewangi koperku rusak kok. Wong jenenge hiburan ki aja tanggung-tanggung kaya SMKN kene iki. Dadi total wayangan nganggo dagelan iki kudu. Sing ngudokne sapa? Aku. Nggih. Aku kok, wah, aku ki yen ngomong ki sabda pendhita sepisan dadi. Wah, aku ning ndi lak omong wayangan nganggo gareng ora udan, ndi udan? Ora to? Iki pancen siji kersane Gusti Allah, loro dongane para keluarga besar SMK Negeri 1 Bendo sinengkuyung para kiai alim ulama. Aja ngleleng nang kene sik. Lah, sing ngomong ora udan perkarane ana aku ki sapa? Lah, iki mau kowe adate lak meni kandha, wayangan tanpa gareng Semarang udan deres. Buktine bengi iki ora udan ngono kuwi. Lho, lah iki udan apa ora? Ora. Ora ya wis, kok nesu. Sik, iki mau dirampungke pisan. SMK Negeri 1 Bendo, Bendo sampun. Saiki per suku Magetan. Nah, mergo sing rawuh ora mung wong Bendo tok, piyayi sak Magetan kabeh tumplek-blek ana kene. Ayo. Magetan, Ma. Ma, Mapane ana ing Provinsi Jawa Timur. Bener. Ge. Iki sing rada angel ngogel iki lho. Ayo kudu cerdas kok. Aku arep ngomong kok. Ge iki gelem wayangan apa ora ya Pak Bupati iki? Tan Tan tanpa wayangan masyarakate gelo lho, Pak. Wis kondur ya Pak Bupati. Waduh, sayang wis kondur. Ning aja ngono. Nadyan Bapak Bupati sampun kondur, ning dawuh mau arepe mirsani lumantar YouTube. Nah, kuwi. Nggih, apa ngerti ya ana garenge mula kondur ya. Wedi yen tak todong. Apa kowe sok nodong Pak Bupati ning kene? Wah, wong malah sadurunge ngasta bupati Pak Prawoto kuwi wis karo aku wis ngene. Wis akrab. Heeh, pokoke angger pejabat mesti tak kenekke. Tak gantol, tarik, metu sawerane. Wah, iya. Mboten nggih, matur sembah nuwun, mau wis rawuh kok, Mas. Nggih. Sing rawuh niki khusus untuk para alumni semoga di sana betah menjalankan tugasnya dan jangan lupa bawa nama baik sekolahan ini. Oh iya, jelas kuwi. Wong wis dipitaya ya ta, dipitaya ning kono dikirim yen cara Jawane wis dadi wong ning kono. Alhamdulillah saiki nyeneng-nyenengke gurune kan masyarakat kene. Betul. Wong bola-balik iki lak jenenge apa kene iki sekolah. Sekolah ki apa? Sekolah ki ya tempat pendadarane para siswa nggene gayuh kawruh lan ngudi ilmu. Nah, kuwi betul ning kurang tepat. Nek kanggomu sekolah piye? Seki sebagai tempat untuk mencari ilmu. Betul. Kolaborasi antara kepala sekolah, stafnya, guru-guru dan orang tua. Lah. Lahan untuk menciptakan orang-orang yang tanggap, tangguh dan tanggon. Ya. Sekolah terdiri dari guru dan murid. Guru, Guru itu gunanya untuk menyampaikan materi pelajaran ke murid. Aku yen ana tembung guru untuk memintarkan murid, aku kurang cocok, kurang cocok. Pinter lan orane murid gumantung murite dhewe piye karepe. Dikek ana materi sing apike njara langit, yen murite leda-lede ya bodho. Mula guru kuwi gunane menyampaikan materi pelajaran kepada murid. Ruangannya namanya kelas. Jadi guru ki bekerjanya di kelas. Apapun itu, ana kelas praktek, kelas teori. Kuwi wis. Ana guru, ana murid. Mu. Eh? Lah piye to? Neng jero sekolahan lak ana guru karo murid. Guru wis kok terjemahke, saiki muridmu. Muda-muda umurnya. Ya genah, Lah, masa wong umur tua terus sekolah neng kene. Bener apa ora? Bener ya. Muda-muda umurnya. Ridho orang tua itu perlu sebelum menuntut ilmu di sekolahan. Wah. Jadi setiap berangkat sekolah ya njaluk pengestu, yen perlu cium tangan orang tua. Ridhone orang tua itu baku. Iya. Ngono. Murid ki padha karo siswa utawa siswi. Yen siswa ki murid-murid kakung, yen siswi murid-murid sing putri. Lak ya ngono to, Reng? Saiki tak takoni bedane apa siswa karo siswi. Siswa ki murid lanang, siswi murid wedok. Kleru. Yen siswa karo siswi iki bedane yen siswa bakale entuk bea. Ning yen siswi ora entuk bea. Mergo sing ana bea siswa. Oh iya. Ora enak ya beasiswi ya. Ora ana, mula lanang wedok saiki ganti siswa kabeh. Iya. Mergo siswi ora entuk bea. Nggih. Niki mung ngothak-athik gathuk mawon, Mas. Nggih. Dadi wong nggon sekolahan ki ya paling ora skill atau kepinteran yang kita keluarkan. Nggih, leres. Malah menika dipun sengkuyung sepenuhnya oleh Dharma Wanita SMKN 1 Bendo Magetan sing kepareng ngersakake lelagon Siir Tanpa Waton. Niki mau wau. Minangka pambuka wis diaturake. Nggih. Wah, jan niki luar biasa nggone wong pinter kumpul dadi siji ten mriki, penggemar wayang tumplek blek bengi niki. Pun suwe mriki mboten enten wayangan, Mas. Betul. Nena niki pabrik gula goreng gareng mohon pun 2 tahun mboten wayangan. Ora mung goreng gareng, kabeh pabrik gula 2 tahun ra wayangan. Mula kok hidupnya semakin pahit. Mas Gareng, Dalem. Yo, iki ada salah satu waranggono yang menjadi kesayangan Pak Kepala Sekolah. Sinten, Mas? Nenggih Genduk Umi Hafifah. Oh, lah. Malah wingi iki nalika Umi iki siaran ana TVRI Surabaya, panjenengane kepareng rawuh nusul ana ing Surabaya paring bebungah marang Genduk Pak Umi. Eko Suprayitno niku rawuh teng mriku. Iya. Saking le seneng ngoten nggih. Le kepengin memberi motivasi support kepada generasi. Amin, amin, amin. Ya, Nduk, kancanana Pak Gareng Semarang dikurmati nganggo tembang lawas Cublak Cublak Suweng. Dados. Oh. Cublak-cublak suweng, suweng kene kelenteng, wamu katutup puter, Pak Pole rarere sapa guyune lekake simpang dole kopong, simpang dole kopong. Cublak-cublak suweng, suweng kene kelenteng, wamu katutup puter, Pak Pole rarere sapa guyune lekake simpang dole kopong, simpang dole kopong, simpang dole kopong. Lagu lawas iki. Aduh. Piye nek wah tambah suwe iki tambah ayu bocah iki. Mula ya akeh penggemare iki ya lumrah. Piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sae, Kung. Kongi? Eh? Kong. Ora apa-apa, tegese sampean iki semune wis dielikke lumantar bocah bahwa jenengan ora suwe maneh bakal duwe putu. Betul, Yen Pak. dadi kung utawa piyai sepuh aja neka-neka, aja aneh-aneh. Amin. Wah, aku diundang Kung iki tegese Mbah Kakung, aku wis trima mergo umurku wis nyedhaki 60. Ngerti tegese 60? Urung. 60 ki sejatine wis cedhak. Mula aku ora bakal neka-neka. Ya. Ya, Mi. Nggih, Kung. Ah, mbuh, Nduk. Ya diajari sing apik pancen kuwi bocah lugu lho. Ya kena ngajeni ngundang wong tuwa, kena ngajeni ning aja tuwa-tuwa. Lah pripun? Pakde kek, om kek, lek kek. Aja kong. Lek, Pakde, Pakde. Pakde. Nggih, Kong. Wah. Ora anake wong tak klethak kowe. Ampun sia-sia. Ora, jenengmu sing dawa sapa to, Nduk? Kula Umi Hafifah, Kong. Umi Hafifah. Nggih. Omahmu ngendi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak yang kono. Nggih, Pulung saged Ponorogo. mriki, nggih. Ya, Pulung-pulunge kutha Pulunge apa beda desa? Kula desane. Pulung niku desa. Desa Pulunge. Nggih. Saiki domisili sik ning kono. Sakniki wonten Surakarta. Ngopo ning kono? Sekolah. Oh, kowe iki ya sekolah to? Lho nggih. Sekolah ning ndi? Wonten Institut Seni Indonesia Surakarta. Oh, mahasiswi. Mas, Mahasiswi. Ayolah, KCS we kok dinyang ra entuk. Aja, Mbak S, marai adem kok ya. Piye iki ora. Mahasiswi Nggih. ISI Surakarta. Nggih. Semester pira? Semester kalih, Kong. Oh, isih loro, hati-hati. Kowe cah ayu, pinter nembang, penampilan apik, mahasiswi hati-hati Nggih, ya. Nggih. Akeh. Hati-hati lek cedak gareng ya, Om. Lah ya kon ngati-ati ngono lho. Yo yo ngati-hati ki tak kon jaga diri ya. Nggih. Ya cedak aku malah aman, aku wis ora tedas kok. Ya. Nggih, Kong. Muga-muga dadi sarjana sing apik ya. Amin, pangestunipun. Cita-cita kepengin duwe bojo apa? Kula sak paring-paring. Kowe iki golek bojo apa ngemis? Ngoten sak paring sak nek maringi ngoten lho. Pancen ning kabeh iki kudu duwe target, aja sak paring-paringe. Oh, ngoten. Berusaha dulu baru pasrah. Usaha urung kok wis pasrah. Kula pengen dipek kula pengen digarwa bupati. Siswa budaya akeh. Malah bupati toprak ora. Ya nek ora apa-apa, ora apa-apa. Sapa ngerti yen pancen rezekimu? Lah nggih. Kok terus dipek dipundhut garwa bupati, sapa ngerti ya? Lah nggih to. Lah sebutane Ibu Bupati Umi. Lah nggih. Waduh, terus ora nyinden kowe engko. Nggih nyinden kala-kala. Ya ora ana Ibu Bupati kok nyinden. Sing bayar sapa? Sapa sing kuat? Oh nggih. Nah, Nggih pun. Ya ora ngene, sak paringe ditampa asal kuwi lumaku marang dalan sing Nggih, bener. nggih Kong. Iya. Wis di pacar kurung? Dereng, Du, eh? dereng. Umurmu pira? 18. 18 wis pancene ngedu kok. Ya ben kuwi bocah apik lugu niate sekolah kok ora niat rena-rena kok. Kena jalanilah hidup sesuai dengan umurmu. Yen wancine pacaran ya pacaran, mengko ndak gelo tiba mburi. Nggih. Ya, Nggih. yen pancen durung ana sing cedhak karo kowe, lak ana aku. Lah kuwi. Aku sing golekke ngono lho Oh maksudnya. iya. Eh, nembang kok diteni Pak Ayo. Kepala Sekolah. Pak Matur sik karo Pak Kepala Sekolah karo Pak Eko Prayitno, ayo. Sampeyan iki ditresnani lho, ayo. Nggih, wilujeng dalu Pak Eko. Kula ngaturaken panuwun panjenengan sampun kersa nresnani kula, Pak Eko. Panjenengan sampun kroyo-royo anggenipun tresnani kula ngantos manjeri duren sampai ten Surabaya lho, Pak Dalang. Lah iya to. Lah nggih tindak TVRI. Sinden iki dipanjeri duren Nggih, karo Pak Eko. Nggih duren sak kerdus ngoten, Kung. Kowe ya gelem? Purun. Gragas. Lah kuwi tandha katresnan kok piye to? Iya, Matur nuwun, Pak apa-apa. Eko. Mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Ambak jenengan badhe pensiun nggih tetep Tetep apa? Nanggap wayang. Oh iya. Tetep apa? Nanggap wayang, Pak. Oh iya, amin. Bintang tamune kula. Ngangge pelawak ora, Nduk? Muni ora, yo muni ora. Nggih mawon. Nah, Nggih. Nggih, pelawake Mas Gareng, nggih, Palur. Sanes. Mangsaku grup iki panas. Wong kok sampe wis ngene, kanggo ijole duren Nggih. utawa Pak Eko kroyo-royo. Tindak ning Surabaya kuwi saiki nembang. Nggih. Ning njalukku ora mung kanggo panjenenganipun Pak Eko, ning ya sing mirsani bengi iki. Nggih. Kabeh dihibur. Nggih. Bintang tamu kok seragame padha karo ora tamu. Lah, kula bintang tamu amatir kok. Oh, bintang tamu ki ono amatir bareng to? Heeh. Lho, bintang tamu ora perkara kostume no, ning perkara karyane no, Reng. Betul ya, kesenengane kok. Nduk, ngene Om, gandeng sampean wis ditresnani karo Pak Eko lan keluarga besar saka SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Saiki gandeng ning sekolahanmu lak diajari gawe macapat, gawe syair, gawe cakepan to? Nggih, Pak. Ayo spontanitas utawa kowe gawe ya sing enek hubungane karo ulang tahun yang ke-21 SMK Negeri 1 Bendo. Nggih. Tembange apa pamane? Ayo. Asmarandono Semarangan. Asmarandono Semarangan. Ya, Iki ngrenggok babakan SMK 1 Bendo lho ya. Nggih. Oke, siap. Ya coba diaturke. Sekolah yang berprestasi. Oh, bahasa, Sekolah yang berprestasi. Bahasa Indonesia to. Iya, cocok cocok. Berkarakter berbudaya. SMKN 1 Bendo. Ha, Hebat. Luar biasa. Piye, Nduk? SMKN 1 Bendo piye? Ayo. Mangukir sejarah indah. Muga-muga HP-ne baterene entek. Pun kula ces kok. Wah, wis dices. Oh, wis ngeces to. Heeh. Segudang prestasinya ha, ha. Segudang prestasinya. Engko ditampani dangdut nyilih wirawiri. Ya, heeh. Oh, nggih. Gurune piye, Bu Kes? Anu, gurune piye, Om? Ayo. Guru hebat, siswa unggul. Anu, ukara iki balenono, kalimat iki gen cetha. Guru Guru hebat, siswa unggul. Oh, guru hebat, siswa unggul. Nggih. Terus ke? Mengharumkan Nusantara. Ha, SMK Negeri 1 Bendo Magetan. Hebat. Ngerangin. Sekolah yang berprestasi, berkarakter, berbudaya, SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah. Nusantara. Oh, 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 oh. Sekolahnya berprestasi, berkarakter, berbudaya, SMKN 1 Bendo. Mengukir sejarah indah. Segudang prestasinya. Guru hebat, siswa unggul, Mengharumkan. Sekali lagi nyuwun tepuk tangan untuk SMK 1 Bendo Magetan. Luar biasa. Iki mau bawane Asmaradana dilebokke wirawiri ora ngrubah ukara, ulon sukane ya pas. Kowe ngopo kok rene? Bintang tamu ya rene, sak modare kene. Ayo. Gajine beda karo sinden liyane. Bintang tamu kok kepengin dodok terus. Diajari Ya, karo ngene Pak lho, Gareng ngono. Kepengin munggah derajat ya kudu gelem rekoso. Nggih, Kong. Ning ya bali meneh ngendikane Mas Yoyo, aja nganti lali sumber bakale ketiwasan. Nah, kuwi. No, mergo kowe iki sumbere wiwitan sing munggahke ya Pak Yoyo karo Bu Keksi. Nggih. Kowe nyelukne bojoku Bu Keki karepmu piye? Jenenge sapa? Bu Kesi. Yen Bu Kesi tok iki kurang penekanan, yen Bu Keksi iki Iya. Dagelane Gareng marang ayo. Lara atine. Iya. Ayo. Iki tolong disebutkan winggih untuk Uhmuh. Nah, Ponorogo telah membantu streaming. Ini dari panitia. Matur nuwun. Universitas Muhammadiyah Ponorogo. Nggih, Muhammadiyah Ponorogo, matur nuwun panjengkuyungipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo, kula grup Caraka badhe nyuwun gending setunggal sesideman utawi sambung wanci dalu angka kalih Gubuk Asmara versi jaranan. Disuwun Mbak Niken ingkang nyekar. Nggih, mangke kula aturaken. Ning ingkang sepisanan niki sesideman Bu Kesi, kancanono anakmu Umi Hafifah. Mergo lagi awal-awal dadi bintang tamu ndak malah kekeselen. Ayo, kancanono. Ben ketok. Nggih. Ning kula nggih nyuwun disepoti Mataraman ya, Slendro Songo. Oh iya, duduk, duduk. Tuk, tuk, tuk. Wong lagi ancang-ancang kok wis suwuk. Jare Mataraman. Wah, beda-bedake antarane sinden nom karo tuwek kowe. Moh aku ora komplit moh, ora dawa aku ora marem. Tak iringi. Kesi iki selerane dawa, ayo. Kak, pokoke gendinge kudu dawa, awas lah mbok suwuke. Ya weh, ayo, ayo. Tuk, tuk. Tuk. Rap. Tuk. Kok sirep? Komen ngeglok suarane kok. Tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Tuk, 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 tuk. Apa enek kentongan kok larase saya cilik, saya cilik. Ben iki ketoprak ora payu kok. Wong sugeng dalu Pak Sugeng dalu Mbak Kesi. Nggih, sugeng dalu para pamirsa sedaya kemawon ingkang dalu niki tumplek-blek wonten gedung mriki nggih. Kula niku saestu kaget lho dalu menika. Iki ketoke wong apa lelembut ya? Loh. Iki menungso, iki wong, iki piyayi. Nggih. Kok lembut, lembut piye iki? Saking akeh lho dadi digerake karo makhluk sing ora sebaene. Wes, sego goreng kowe kolu kok lembut. Nggih, intinipun. Ngene, Bu Kesi, iki perlu tak luruske. Nggih. Sing jenenge penonton Magetan itu lain daripada yang lain. Nggih, Ya ta? Nggih. Buktine apa? Nadyan iki mapan ana pawiyatan sekolahan sing nggone rada mlebu kudu mirsani kan kudu mlebu gapura mau. Ning parandene merga para pamirsa, para penonton litresna karo kabudayan, mula ora aneh ora mokal kepareng nyengkuyung nganti semene akeh. Ini sebagai bukti adalah penonton Magetan adalah salah satu promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Kok kene Leres, iki Pak Dalang. Kene iki pedomane siapapun dalangnya, yang penting dagelannya gareng. Nggih, mboten napa-napa. Ning jangan lupa sekedhik kula badhe matur, Pak Dalang. Nyuwun sewu, Bapak Kepala Sekolah lan bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Sampeyan ngerti ra? Awake dhewe iki ditanggap neng sekolah ya, SMK Negeri 1 Bendo. Terus? Sekolah ini adalah pawiyatan, tempat pendidikan, tempat menimpa ilmu. Betul. Ngerti gak? Sekolah sing ngadeg berdiri pertama kali di Indonesia itu sekolahan apa? Yang ngerti, heyo. Sik, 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 iki sik, iki Tak enak bedheki. Sekolahan Budi Utomo, Budi Utomo. Oh, salah. Ya Budi Raharjo, Duduh. Budi Le. Senes. Jadi jangan pernah kita lupa, nyuwun sewu, bapak-bapak, ibu-ibu. Ya. Ada yang namanya pahlawan pendidikan, yaitu Ki Hajar Dewantoro yang mendirikan sekolah pertama kali di Indonesia inggih menika naminipun apa, Pak, Bu? Taman Siswa. Nalika kula SD riyen nate cerdas cermat. Nah, kula niki salah satu bedhekane nggih menika pendiri sekolah pertama di Indonesia adalah Bapak Ki Hajar Dewantoro. Mula enten pengetan tanggal 2 Mei adalah Hari Pendidikan Nasional. Aku Taman Siswa ora pati ngerti, wong kuwi jaman biyen aku kenalku Taman Juruk kok. Lho, pun ngoten, ini untuk membangkitkan spirit atau semangat kita generasi muda bahwa yang namanya pendidikan itu tidak lepas dari akarnya, dari pondasinya, dari yang pertama kali menjadi pelopor. Sehingga menjadi sekolah-sekolahnya berkembang di Indonesia seperti ini, maju seperti SMK 1 Bendo ini, itu karena tadinya dimotivasi, dispiriti, didasari oleh Taman Siswa. Betul. Ning ngomong Berdiri ngomong-ngomong sik, bintang tamu kok deprok. Ayo. Ayo, saya kita bedheki ya, Pak, dia cerdas cermat toh. Biyen kan awake tau diajar pendidikan kuwi tentang apa, Pancasila dan Taman Siswa kuwi. Nah, kuwi Taman Siswa iku berdiri tanggal piro, tahun piro? Aduh. Tanggal pinten? Umi ngertine Taman Ayo. Eden kok kuwi malah. Sesudah Masehi. Ya bener, sesudah Masehi. Tanggal 3 Juli tahun 1922 manggone ning Yogyakarta. 3 Juli. Ya Nah, benar, 3 Juli. jadi awake dhewe perlu berterima kasih dengan pahlawan nasional nggih menika Bapak Budi Utomo, nggih, Bapak Ibu guru sedaya. Nggih. Nah, itu untuk mengenang sejarah. Jas merah ojo nganti lali sejarah. Ya, Ngoten. ya ora ana jas merah, onone beskap kuwi lho. Ning iki bener sing diomongke Bu Kesi. Saurarane beliau itu juga dosen. Dadi kepinterane pinunjul ya. Nggih kok. Iki ibumu ya dosenmu ya. Ditiru. Ya, kangkung-kangkung. Jadi nasihat kangkung. Ada spirit pendidikan yang napa digemakan oleh Ki Hajar Dewantara inggih menika tiga. Apa? Ingkang pertama, ing ngarsa sung tulodo kae lho, Pak. Oh, Kuwi spirit Taman Siswa inggih. Ing ngarsa sung tulodo, Ing madya mangun karsa, ngentut buri, tut wuri handayani. Tut wuri handayani. Nah, kuwi maknane ki piye? Tut wuri handayani. Aku guru dosen, sampean yo guru neng omah, guru neng rumah tangga ya toh? Nggih. Ya tegese apa, Pak? Coba tegesno, Pak. Ing ngarsa sung tulodo. Ing ngarsa sung tulodo. Dadi bisa dadi contoh. Nggih. Jadi seorang guru pendidik itu Jadi harus mampu contoh. memberi contoh. Ing madya mangun gong. Mangun Karsa, gong iki lho ngene Pak Anom ngawur. Iki ing madya. Ing madya mangun karsa. Karpe. Karpe di tengah itu ada sinergi antara guru dan siswa. Karso itu kan keinginan. Keinginan. Ngulir budi miwir pikir supaya mahasiswa utawa siswa mau cerdas, pinter kaya murid-murid saka SMK 1 Bendo iki, Pak Gareng. Amin. Kuwi. Tut Wuri Handayani, Nduk. Di belakang seorang guru harus mampu memberi spirit dan motivasi untuk kemajuan para siswanya. Betul sekali. Niku namung sekedhik ingkang saged kula sumbangaken kanggo pangemut-emut kemawon tumrap generasi muda, anak bangsa. Karena apa? Pendidikan ini adalah tolak ukur. Sukses berkembangnya jayanya sebuah negara itu dipengaruhi oleh salah satunya adalah faktor pendidikan. Ngoten nggih, Bapak, Amin, Ibu. Amin. Nggih, leres. Sakniki kangge menghibur warga masyarakat, Napa? ayo awake dhewe nembang. Nembange apa? Sesidemano. Oke.